ceritanya lali naskah. Bunek orang umum. Aku sekali mulanya nek rideng ki do teko. Ah rideng ra teko lali naskah. Lah arep babahi bingung. Ya lagi pisan iki aku ndelok dalil jo bingung ki. Jerngetan. Omong apa adil arep iki. Ora sepel. Dan menderita banget ki modal iso. Loh, ning seneng sak ora-orane to. Kanca-kanca gengek mendukung kita saiki. Begitu bar bising langsung nyanyi. Geten. Wah, bunga ati ku wae. Pokoke bahagia saiki. Yang saiki wis. Sakle ngono. Loh. Saploke aku pindah saka analog nang digital kuwi. Wes saiki TV ku ki tek. Ya. Lawang TV 4 likurin, didelok wong 4 likur lho dek ini. Jadi wong sisi main kemanaan sain-sain ya lho. Lawang TV ku bisa ngomong lo kaya. Nek aku, bojoku, anak-anakku udah delok ini, dasi udah ganti siji ya. Jor, dapet-dapet suka ini lo kaya. Kalau sing naik dhuwur ini, yang gilek dewe. Nek saiki saploke, TV mu seko analog pindah ning digital bi. Los, jos. Gambare resik. Suarane jernih. Teknologi canggih. Eh, wis dong, pindah set apa kurung? Ayo, ayo, pindah. Wih, tak ada nih. Sebelum kuingku saya jenenge analog kuing ini di hapus kan, dang-dang wae. Jadi kita ceritane. Jadi tahun ini TV analog kuing sing saiki dinikmati saat ini. Tahun ini dihapuskan. Dipindah nih? Digital. Mulane TV analog sing ono dihilangkan diganti nang TV digital. Sarane ben entuk TV digital kuwi nganggo set top box. Kecuali TV-mu kuwi wis memang wis TV digital. Lah kuwi iso otomatis. Ning nek TV-mu sing TV konvensional, tuku sing jenenge set top box. Kuwi le tuku ning alat-alat elektronik wis ono. Regane ora larang. Pengoperasianale murah. Nah iki aja salah. Sing jenenge set top box kuwi gratis sesuk tayangane. Dadi kowe tuku ki ora mbayar saluran-saluran kaya TV-TV liyane kae. Ning nek setop boke tetep tuku bayar. Ning maksude ora berlangganan ngono. Ora berlangganan. Nek kan gratis gampang. Kepengin setop boke gratis gampang. Nyolongo. Ngene Pak Dukuh. Apa Pak Dukuh tuku ro rikor kok. Yo, ben nek Pak Dukuh iki. TV-ne siji wis setop boke ro rikor kok. Ulah garku kuwi mon aku yo ditawani karo dok mangun-mangune tak coba to. Heeh. Bareng aku tuku, wah tak pasang setoboke kuwi. TV-ne ku abang TV iki bening-bening kae kok. Nah, wis. Lek delok angkringan TV iki Jogja kok kae mesti ya lho dadi. Lek ku lek kuwi to. Heeh. Rupane rupane pemusik-pemusik iki mau ning lengong-lengong dadi resik-resik ya lho. Lek lek ku aja muni lek ku lek. Orang anak laku emang jeruk-jeruk. Eh, aja salah. Kue orang laku-laku. Apa? Gelambir-gelambir. Guyur-guyur. Seger ya aku. Seger ya. Kue seger wong bar adus ode. Mulan. Ayo, saya tekan tadi. Sesok saat durungnya TV analog itu dihapuskan karena tahun ini kan targetnya kuwi pindah nek migrasi ke TV digital. Ben iso menikmati TV digital kudu tuku set top box. Bahasane ngene. Set top box. Set top box. Piye? Set top box. Nah, margane TV digital kuwi gambare, gambare jernih, suarane gambare bener jangan ora TV digital itu gambare resik gambare gambarnya bersih suaranya jernih teknologinya canggih tuku set top box tuku set top box kompak wes ting-tengane kudu ngono kuwi kudu dadi status aja nganti lali naskah kok lali ae wis ora rekaman kok ngene iki filiane kula kudu ditukoke set top box
bagian awake dhewe bersyukur. Ngono tegese pemerintah kuwi ra menghadirkan kepengen menghadirkan pelayanan yang lebih bagus. Sing maune Darakoso delok bruwet-bruwet, sing nang pelosok-pelosok delok apa-apa bruwet, saiki dadi jernih. Ya ra. Mergo tuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki ana woro-woro saka Pak Dukuh aja dirungokke kabeh. Iki serius kok? Serius, masyarakatku desa Kucingan kabeh. Enggak. Masyarakatku Kucingan kabeh. Eh, Duduk kecubung sak. Iki pengumuman saka Pak Dukuh resmi. Nggih. Sapa sing durung tuku set obok? Kula. Bener, lanang tuku. Kok ora tuku? Pripun to Pak Dukuh? Sik loh, kowe wong tuwa ora anu. Aku sing kene arep pengumuman. Sik loh, kowe raimu ra ketok ning kene iki peteng. Oh iya. Nah, kene iki tetepane. Nah. Ora tuku digrak rae. Wis tuku rung. Lah sampean kok gawe dodo kok ana jare tuku iki piye? Wis tuku rung. Wis. Kesambar bedek ora? Ora. Urung. Jodoh tuku set up box atau sing kuwi lho analog ning digital kecetem digital. Oh digital. Eh, kuwi kenapa? Ah. Lali ya. Royal. Aja kudu tuku set up box lho. Aku aja nganti rayaku duwe kesamber mledrek. Mergane sing nganggo setok bok. Iya iya iya. Sing digital kuwi disamber mledrek. Wis sing ngomong sapa kok? Ora yo, sampe wis tuku. Wis. Gambare wis ora. Wis dipasang urung? Urung. Ambang kesamber mledrek kok tak pasang mon. Kan antisipasi. Ora, sampe kok iso ngarani tuku setok bok kesamber mledrek iki saka sapa? Menika nggih, saking Dalijo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Dalijo. Nggih. Idatane sae ku. Kulo sae. Oh nggih. Bangku tuku setok bok jaluk bali kowe. Aku aja nganti rakyatku kesamber mledhek. Medeni tenan kuwi nek nganti wah kena bencana iki. Ora Safi nang ndi Afi? Afi iki menyebar virus. Menyebar virus piye? Lho wong ngono iki ngajari apik kok Mbak Afi kok menyebar virus piye to? Dalijo iki omong. Iki mau ora aku Dalijo Sigito Yubruk. Kuwi kan aku gawa kuwi mau kotakan sedo ki mau. Heeh. Lemu iki kesambar mledhek. Iki aku gawa ki wis ana kok. Lah ngono kok. Tak elekke. Dora gelem demok kok. Aku ya sing tak semlangke. Ora sampean wis tuku. Wes dipasang durung? Urung. Lho, lha mung dipasang sampean sing ngarani. Rakyatku, ngono aja tenan. Assalamualaikum, Sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes durung. Wes tuku durung. Ya wes lho. Anggon ku tak pasang. Anggon tak pasang gambare resik kok. Apa? Gonku durung tak pasang. Anu yo antisipasi to. Antisipasi lho tenan. Oh, sampean kuwi mung dihapusi Dalijo. Lah ngono. Abi sing apusi iki. Wis. Percaya aku to. Aku karo sumjang wis mraktekke. Tuku setobok, TV ku tak pasangi setobok kuwi gambare luwih apik, luwih jernih. Suarane luwih bening ya. Kuwi nek tuku nek Abi ya. Heeh. Sampean iki dihapusi Dalijo. Kudune sampean kuwi nesu karo Dalijo. Iya tadi. Eh, kudunya lepas suruh Dalijo. Suruh Dalijo sama kita pusi kok. Oh, kudunya lepas suruh Dalijo raro mbak Afi. Aku kerap kita pusi nih kok aku gelem terus ya. Kalau boleh Dalijo. Boleh Dalijo. Atau nak Dalijo lagi. Ben sabar berdek.